Sik sepatu kacaku ape keri. Sepatu kaca sing murah ndara benten kalih sepatu kacane jenengan niki. Nggih nggih ndara sekedhap nggih ndara. Wis pundi? Nggih monggo monggo ndara. Anjir. Mas Wiratmoyo. Gus Gagah. Nggih. Wis pundi ndara? Kados den Mas Wiratmoyo. Bisa kasunggahan diajak. Lho. Lagai wis mrene. Wah keleresan anggenipun jenengan rasang-rasang ndara. Nggih. Ayo nduk. Sepisanan segede pangapurane. Lamun pun kakang wis wani lumebu ana ing taman sari. Kaping pindhone. Lamun sliramu duweni pengangen-angen ing diseke kawengku dening kakung. Jebles kaya dene pun kakang. Ora mung trimo jebles jaji. Malah kapara sliramu bisa wae sandingan kelawan aku. Pun gojek penjan menika nggih mboten saged. Jalaran penjan menika kandhang kula piyambak. Yen kaya ngono, ning kene aku bakal cerita kelawan kowe diaji. Kawis menapa to, Mas? Magepokan. Copo to sejatine Sri Muning? Iya, kok damel keran tampah. Kami ngaten enggal enggal penjan menika. Mula kanthi kuwi sadurunge aku meneh ngerti lawan sliramu ditata aku luwe. Ah, rinci kamu. Diaji Sri Muning. Kados pun. Nalika Praja Majapahit isih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi. Dipun asta Sang Jiwita Ratu Kencana Wungu. Babak anglayoni ana mbalelane adipati saka Kadipaten Blambangan. Kang aran Urubis Mominak Jinggo. Perang campuh dumadi. Punggawa praja perjurit padha kapracundang. Lamun tetandhingan kelawan Urubis Mominak Jinggo. Rumangsa keseser Sang Jiwita Ratu ngutus salah sawijining saka guru. Adike ana ing Praja Majapahit ya kuwi Eyang Ranggalawe. Dadi Eyang Ranggalawe maju ana ing Naranggana. Kadherekake abdi pinasih kang aran Wangsapati. Ora ngerti sangkan paraning dumadi sak temah. Wangsapati kena sanjatane musuh kang aran panah Naracabala. Kuwi panah siji lamun dijeparike dadi 1000 cacahe. Wangsapati sadurunge tumekane pati diajeng Sriweni. Titik peling kelawan Eyang Ranggalawe. Mergo apa? Mergo anak Wangsapati lagi wae ndarbeni sepuh. Lamun lek engkona bayi wujud priya masa borong anggenipun mastani. Menawi wujud wanita dipun paringi tetenger Sri Wuning. Sri Muning. Kok naminipun menika jebles kalian. Pancen sliramu diajeng Sri Wuning. Diajeng Sri Wuning. Sing tak jaluk lawan sliramu diajeng Sri Wuning. Sakwise sliramu manten. Ojo nganti sliramu diling. Sliramu bisa ngrasake dhewe. Lempel kamukten ana ing Kadipaten
Kanjeng Sri. Seliramu ora beda-beda aku. Seliramu wis kaanggep minangka putra ana ing Kadipaten Tuban. Mula kanthi kuwi wis pas lan trep lamun ing bisuke seliramu bisa sandingan lawan pun kakak mergo apa? Mergo aku uga tresna lawan seliramu ya. Babar pisan ora. Saben-saben seliramu nderek nangkil. Wis ana aku ana ing Kadipaten Tuban. Sambang kehidupan tapi lawan seliramu. Kaporo suwe aku mendem tresna. Kan kuwando lawan seliramu. Sliramu wis kabungi. Isen-isening atinipun Kakang gedhe banget rasa tresnaku kang tumanduk lawan sliramu Beatrice.
lamun sliramu duweni sesanti sing kaya mangkono. Kula kanthi kuwi. Sineksenan bumi lan langit. Lamun Wiratmaya ing bisuke ora kelakon sandingan kelawan Sriwuning. Luwih becik temekaning pati. Kakroyo perjurit sewu cacahe. Lamun sliramu lan aku dina iku wis popo dan urip bebarengan nganti tumekaning pati. Jajeng Sriwuning jebul ana kadangmu tuwa. Kyai Sadara mapan ana ing Taman Sari. Mangga sawetara. Kyai Sadara. Lho nggih kula kan. Dadekno kagete atinipun Kakang. Ingin menapa kados mekak? Sliramu mapan ana ing Taman Sari kok ora sebowo luwih dhisik ya. Pangapuntenipun. Monggo dipun ambali anggenipun pawan pangandikan. Kok ora sebowo luwih dhisik ya Sadara. Mboten ateges kula menika kirang trapsila. Nalika kula badhe lumebet wonten Taman Sari dunungipun Diajeng Sriwuning. Dunungipun kula sampun sebowo. Sepisan kaping kalih ngantos kaping 3. Nanging emanipun Diajeng Sriwuning lan panjenengan mboten mireng nalika kula sebowo badhe lumebet wonten Taman Sari. Yen menawi wonten kawigatosan lan wewados ingkang dipun rembak kaliyan Diajeng Sriwuning. Yen kaya ngono ya Sadara. Wis kapara suwe sliramu mapan ana ing Taman Sari. Tuhunipun nembe kemawon sawetawis. Diajeng Sriwuning. Wis sawetara suwe lamun Yai Sadara mapan ana ing Taman Sari. Buang tak takon. Yai Sadara. Yen pancen kaya ngono sliramu mangerteni kedadian ana ing Taman Sari. Kenging menapa, Mbok? Kula ngertos nalika Kang Mas Wiratmaya lan Diajeng Sriwuning menika nembe kemawon pamarem. Sliramu aja salah ing panampa, Yai Sadara. Cethane lak diwahipun Kakang. Paring piwulang lawan Diajeng Sriwuning. Panjenengan paring piwulang kaliyan Diajeng Sriwuning. Kaya ngono. Babagan menapa menika? Joget lawuh, tembang gedhe. Sliramu mangerteni dhewe, Yai Sadara. Saben-saben ana tamu Patmanca negara. Sapa ta sing nyugata? Ora ana liya mung Diajeng Sriwuning. Mula kanthi kuwi lamun Diajeng Sriwuning wis fasis anggone tembang gedhe joget lawuh tak kira ora bakal nglisemake asmane Kanjeng Rama. Mboten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Kang Mas Wiratmaya. Saben-saben wonten tamu Mancanegari ingkang nyugata gedhe-gedhe lan joget lawuh menika Diajeng Sriwuning. Menawi tasih tumpang suh anggenipun ngenani babagan menika tartamtu ndamalisem asmanipun Sudara. Ya kuwi Yai Sadara. Diajeng. Apa sekiranya wis prigelan wasis. Sakwise sliramu diweni sesorah kelawan kadang sepuh Kang Mas Wiratmaya. Diajeng. Lamun to pun Kakang mengko ana kalodhangan. Pun Kakang ora bakal tidur-tidolan wedi kangelan. Ora ngenengake babagan joget lawuh utawa gendhing gedhe. Bab kasus pastral mergo sliramu iki wanita-wanitane ana ing Kadipaten Tuban. Tembung sak klemah tumindak sak pecak kudu dadi tuntunane para amung wanita kang mapan ana ing Kadipaten Tuban. Yai Sadara. Nggih, kula Mas. Sliramu iki langke apa pancen ana wigati ya? Kang Mas, tuhunipun kula kautus kalian Kanjeng Rama. Supados kepanggih kalian Kang Mas Wiratmaya. Mbok menawa ana perkara, bloko wae kelawan pun Kakang Yai Sadara. Jumbuh dawuhipun Kanjeng Rama.
Menawi wedal menika Kang Mas Wiratmana kapure sowan wonten ing ngersane Kanjeng Rama mbok menawi wonten kawigatosan ingkang mangkenipun dipun dawuhaken mligi kagem Kang Mas Wiratmana. Yen kaya ngono Kyai Sadur, Lho nggih. atur bisa tak tampa. Mbok menawa ana kewajiban sing kudu tak rampungke. Mula kanthi kuwi sliramu tak keparengake ndisiki laku sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Mengko pun Kakang bakal sumusul kelawan sliramu. Sarene sampun wonten kesadaran dhateng panjenengan. Bila saya menika kula badhe rumiyin lampah, badhe kula rantos wonten dhateng. Yo pancen kaya ngono ya Sadur. Diajeng srine. Sliramu ora sah ndadak melu sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Yen pancen sliramu pengin sowan besok, yen ana kalodhangan bakal tak kanthi bebarengan kelawan Kang Mas Wiratmaya munjuk atur ing ngersane Kanjeng Rama. Kula katem bae ning Taman Sari. Kang Mas Sing hati-hati ya Sadur. Diajeng sliramu sekabeh bimbing mulo kanthi pun Kakang dalem pamit. Mengko yen wis rampung pun Kakang bali menyang Taman Sari. Sliramu sing hati-hati mapan ana ing Taman Sari kok. Rening ing kalungguhan Patih Waning Gita sarta Sanu Sarnana uga wis ngadhep ana sami. Mula kono diprayogake Patih Waning Sabtu katimbalan dalu. padha raharja sawanira ing kabatul Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan suwan kula mboten wonten. Mangke sak babaran kesuwanan ora taken sedaya kawula ingkang boten dari sedo langsung. kaya kajaba saka bumi Patih Waning. Pancen jroning kiswanan agung iki aku ora ngersake marang sawaning kabeh para nayak raja lan prajurit. Mung mligi sira tundak pijilan putra-putra Wisata. Menika ndadosaken tandha rasa pitakon sakjroning manah. Pengin napa namung kula kamangka sedaya menika keluarga wonten ing Kadipaten Gedhang. Ya rening sira pinangka Bagawati. Pinangka warangka ning Kadipaten Gedhang. Mung bakal ndajak tetimbangan. Menawa satung kapan meneh iki panjenenganku bakal lereh keprabon. Jalaran apa? Sepisan kaya-kaya aku wis ora ngomong ngebetake. Mungkat kaping pindho uga wis suda rumon talinganku. Mulai mujud bakal menomake prajurit. Dados panjenengan menika ngempalaken sedaya keluarga perkawis menangke palenggahan Hadipati wonten ing Kadipaten. Kaya ngono ya. Kajeng yang panjenengan menika ngarsakaken lengsare keprabon kumerek wonten ing putra-putra panjenengan. Kamangka putra panjenengan menika kalih Den Mas Wiratmaya lan Den Mas Sadara. Lajeng putra ingkang sinten ingkang panjenengan biji dados Hadipati wonten ing Kadipaten Gedhang. Ayo manut pranatan wonten Kadipaten Gedhang. Kembenan lintir keprabon. Kajaba mung putra kang kapenah werda kaya oleh Raden Wiratmaya. Merga ndak lawas uga wis butas marang saliring urip.
utamaning ngenani bab olah tata kaprajan, olah kasusastran, olah kaprajuritan, so olah kaprajuritan. Mula apa sekira patih waning kita sarujuk menawa Raden Wiratmaya ing mengkono bakal ndak jenengake pinangka atal. Kanjeng Adipati, kumeng sare panjenengan menika mangkinipun dipun gantos kaliyan dening Mas Wiratmaya. Kula sarujuk. Inggih. Rai Ngestaken. mulai Wiratmaya Paring dawuh. sira uga wis sumadya ing menggone bakal ndak jenengake pinangka Adipati ana ing Kadipaten. Nelakaken gumpan nuwun ingkang tanpa pepindhan kono. Awit saking pangandikanipun panjenengan ingkang supados kula lenggah dampar maesa dangu wonten ing Kadipaten Tuban. Menawi sedaya kala wau dipun sengkuyung sentana nayaka nayakaning praja. Kula namung sendika nglampahi. Nanging Mulai sadur Kau tini balon. umpama ing mengkone Kang Mas Wiratmaya ing bakal ndak jenengake pengayoman pinangka Adipati Tuban. Jroning atimu lak ora ndarbeni rasa serek lan mesgul. Sak lukute kolang kalih. Rekmo binagi sewu dibasa. Boten wonten seratanipun. Menawi kula menika anggadhahi rasa iri lan meri kelawan Kang Mas Wiratmaya jalaran. Menawi sedaya kula sampun sarempak kalih pirenganipun para sentana lan sentananing praja ing Kadipaten Tuban. Menawi saklereh panjenengan ingkang panjenengan piji pinangka Adipati wonten Kadipaten Tuban menika Kang Mas Wiratmaya. Kula jumurung kula nayogiyani sanget jalaran. Kang Mas Wiratmaya sampun tasak prengereh kautaman awis saking kaprajan, kaprajuritan, kasusastran lumeregipun wonten ing kabrahmanan. Apa sekira lair itu sing batin aturmu kena ndak Menawi atur kula dulu, monggo kula sagah nampi pidana saking ngersanipun Kanjeng Rama mangkin. ya yen ngono cetha luhur yen enak Islaken. boleh Wiratmaya paring dawuh. ya mung wae manut marang paugeran lan tatanan ana ing Kadipaten Tuban. Marang sapa wae kang bakal jumeneng Adipati. Iki luwih dhisik kudu gelem nglakoni sambut susilaning akrama. Duh, pangapunten ingkang kathah. Menawi babagan wanita kula ngaturaken mugi kemawon. Dasarmu Duh Rama, panjenengan sampun pirsa piyambak. Rinten saha dalu kula tansah mapan wonten ing pidaleman. Kula tansah sinau sawiring reh kagungan. Kula tengenake bab negari, kula tuwakake bab kapribaden kula. dadi cetane nganti saiki sira durung ndarbeni wawasan sawijining wanita kang mbok tresnani. Kados mekaten lho. Boleh Paring dawuh. Wiratmaya Naniji. yen babagan garwa ora susah sira ndadak dadi rasa was lan sumawar. Merga Rama wis ndarbeni pilihan sawijining putri kang ing mengkone mbok menawa patut unggah jajar kelawan sliramu pinangka prameswari ing Kadipaten Tuban. Menawi panjenengan sampun kagungan pilihan wanita ingkang pantes sesandingan dumateng kula. Kula niki kepengin ngertos lho. Ya, kepengin ngerti. Ya, dimen wis gamblang lan cetha, sira bakal ndak gawe kanthi blok. Wanita sing bakal ndak jawabake kelawan sira iki ora wong liya braya iki ora. Kalebu isih kadangmu. Tasih kalebet kadang kula piyambak lho. Iya, Matur suwun. Matur suwun sanget, Ron. saguh.
Nggih kula saged nglampahi Rama. Ya, dimen kuwi luwih gamblang. Rama bakal Monggo Rama. putri kang bakal tak dawuhake kelawan sira iku ora liya asmane Kumalaresna, putri saka ing Kadipaten Bojonegoro. Bareng aku paring dawuh kangge Joko kok mongso juluan. Oleh wirat lawan Kumalaresna putri Bojonegoro kok jur sajak angglong jroning ati. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan Rama. Mbok bilih kula niki kedah dedhapan kalih Kumalaresna. Iya. Srawung kemawon kula niki dereng nate kalih Kumalaresna. Nggih menawi Kumalaresna menika ayu, menawi ala. Nggih menawi kula niki tresna, menawi mboten lajeng kedah kados pundi Rama. Oleh wiratmu ya. Lan inggih kula Rama. Jeneng Rama ki wong tuwa. Ora bakal wong tuwa iki njlomprongake marang putra. Putri Kumalaresna Bojonegoro kuwi pasuryaning Sulistya ing Wadon. Ayu banget. Ora cuma ayu ning super ayu kakak. Mergo ing Kadipaten Bojonegoro Kumalaresna iki bebasan dadi kembang ibuning para satriya ing Bojonegoro. Yen kurang percaya, dene coba kamu dipen wis percaya maringa dawuh. Yer putraku Wiratmaya, Paring dawuh. pancen kabeh iki bener pangandikane Rama. Yen to putri Kumalaresna kuwi mau ayu banget. Bebasan widodari kang enjowankan. Yen to lungguh jejer marang sliramu minangka dadi garwa prameswari. Tak kira ora bakal ngismake marang sliramu. Malah mongso pantes lan cocok banget kanggo sliramu. Lho ya nggih. Gelem dawuhan karo putri Kumalaresna. Ane kita Inggih kula. sira uga wis sumurut asuryaning. Wah, nggih pun ngertos. Ngono, kan? Pun ngertos kula Kanjeng Adipati. Dimas Wiratmaya. Putri saking Bojonegoro Kumalaresna menika ayune tumpuk undung. Ayu kok tumpuk undung. Ayune Kumalaresna menika sak sigar jagat. Lho ayu kok sak sigar jagat. Niku ora ayune ora karuan to, Den. Sing sak jagat kangge wanita sing sak jagat, sing separone kangge Kumalaresna. Mboten namung menika wonten dunia maya. Niku kados putri princess. Saestu menika purun kemawon awet ayu Kumalaresna menika. Nggih, lan Wahyu Manggala menika kados Indah Kalola. Isih kurang percaya coba takono kadangmu sadulu. Ger boleh sadulu. Kumalaresna kae lak ayu ya nggih. Duko. Sadulu. Kula mo. Kumalaresna kae lak ayu to nggih. Duko. Sampun ramane, sampun dipunlajengaken. Wiratmaya Paring dawuh. percaya lawan Rama. Ya, gelem jawab lawan. Kumalaresna menika ayu menggahipun Rama, ibu lan paman pati. Nanging dereng kinantenan ayu menggahipun kula Rama. Dasar lan pawatamu Saged dipun wastani ayu menika mapanipun wonten ing ati. Wingko katon kencana menawi ati tresna. Kencana katon wingko menawi ati boten tresna. Mila kanthi menika Rama,
kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun meksa dumateng dados kula. Oleh mirat Nani kula. mongko pepitungan iki wis gumathok. Gunku pepitungan kelawan Yayat Paku Prabaningrat ing bojongku. Uga Rama sutusan kelawan kadangmu sabuluh keng supaya nang sekake rembug kapara dina wis dicemtokake ngenani didapanmu iki dina anggara kasih sasingarti. Lho yen sira iki uga ora gelem apa ora jeneng bakal milang-milangke kelawan Rama. Tiyang tresna menika pancatanipun wonten kalih. apa wae Adil lan suci. adile Adilipun boten saged dipun peksa. Sucinipun tukul saking prentuling ati. Tiyang bebrayan menika kula ibarataken kados dening lepasing palastra. Luput pisan, kena pisan, menawi sisip anggen kula sandingan kalih wanita. Pedhot wonten sak tengahipun margi kados pundi gesang kula. cukup wirat moyo wiwit kapan kowe wani badha sapa jauh panandikaning Rama Wiwit alit ngantos dewasa Rama. Kula niki boten ate badal dawuhipun panjenengan. Nanging Rama, sedaya kala wau magepokan dumateng gesang kula. Kula suwun kanthi sanget ampun meksa dumateng dados kula. dadi cetane sira puguh ora gelem jawab lawan kemawon Pangapunten ingkang kathah. ya yen pancen kowe ora gelem jawab lawan kemawon ora apa-apa Rama uga ora bakal meksa marang batinmu angin wiratmu midhangetno dawuh panandikaning Rama kang pungkasa yen sawanci-wanci Rama iki kabanjut dening Gusti kang akel jagat sing Rama temekaning pati aja pisan-pisan kowe cedhak marang kubure Jimat pepunden kula. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Monggo. Monggo dipun jabel sedaya pangandika panjenengan. Panjenengan kedah emot. Wirat moyo sinten? Wirat moyo minangka putra panjenengan piyambak. Nanging iki panjenengan paring pangandika kados ngaten. yen sira rumangsani iki putra Lukini sira wani badha jauh panandikaning Rama mongko kae tembungan swargane wong tuwa iki yen darbeni putra tansah bangun miturut marang gawe Agung raos tresna kula dumateng panjenengan. Kangge jagi asma panjenengan sinau sosial dumateng dados kula saged menawi jejawan kaliyan kula sira sanggup Ratmoyo ngono wae kok dadak gawe keblananging penggaling Rama yen Wiratmoyo mbok mau-maune enggal matur yen sagah sulak yo wis rampung tenan ya yen pancen sira sagur dawuh panandikaning Rama ing ngarep bakal ndak jabel menawi dipun parengaken kula badhe nunjuk acara. arep darbiatara apa sira jroning kedhaupan mengko sira nyuwun busana temanten kang dilapis emas kinten jumerut Boten.
Apa sira mengko yen wis bubar ketemu manten? Sira nyuwun dicehake marang Rata Joli Jepana Sanes Rama. Napa? Mugi kemawon sedaya ingkang tinangkil wonten ing pendhapi aku. Pinangka dados paseksen Rama. Menawi to kula niki kelampahan. Dedaupan kalih Kumala Retna wonten tetembungan temanten sepasar bubar ampun utuh dumateng. Wiratmaya! Wiratmaya! Kok kebanten temen to, Bu? Kamu Wiratmaya tansah gawe grantesing atine wong tuwa. Sampun, boten sisa dipun penggalih babakan menika. Jalaran ingkang putra sampun saged dedaupan kalian putri Kumala Retna. Ateges sampun boten damel wirangulo lan panjenengan. Menika leres Kanjeng Bupati. Yen mangkenipun Den Mas Wiratmaya sampun caket kalian putri Bojonegoro Kumala Retna. Ngertos pasuyanipun Kumala Retna. Mangkenipun besar suwe mangkenipun tresna lan jabel pangandikanipun Den Mas Wiratmaya. Mbok menawa pancen ora luput apa ing dadi aku. Nanging panegita lan sira Cih, kados pundi Rama? tengane ana kejadian kang kaya ngene iki sing luput ki dudu sapa-sapa. Lajeng sinten ingkang lepat Ramane? Ayo putramu Sadura. Sadurung. Nyuwun sewu. Semunipun Kanjeng Rama menika mojoaken dhateng. Kula nggadahi kalepatan menapa? Gagak sakon ora ngrumangsani yen sira ki luput ngono. Babar pisan kula mboten rumaos menawi kula menika gadah kaluputan tumrap Kanjeng Rama napa malih Kanjeng. Mau sira ndak dangu kepiye? Yen Sadura Kumala Retna kae lak ayu ya yen pawang sulamu kepiye? Duka Sadura Kumala Retna kae lak ayu to yen duka lho perkara iki mongko sira ing ngarep ndak utus tumeka ana ing bojo nang sekake rebo mesti lak yo ngerti kawucan Kumala Retna kuwi ayu. Oh dados babakan menika. Nalika kula nampi dawuh wonten ing sane Kanjeng Rama supados sowan wonten ing kersane Paman Hadipati Prabaningrat wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kaburih ngrembak babakan dawuhipun temanten Kang Mas Wiratmaya lan Kang Kumala. Bener. Nalika kula sowan wonten ing Pendhapi Agung Bojonegoro. Wonten ing Pendhapi Agung menika mboten wonten tinangkilipun kanggo Kumala Retna. Kadut pundi anggen kula mastani menawi kanggo Kumala Retna menika ayu. Menawi ala mangkenipun kados pundi? Ayo senajan sira iki ora ketemu kawan Kumala lan ora ngerti wujude. Mongko ibumu ing ngarep uga wis dawuh yen ayu. Pamanu Patih Panenggita uga kandha yen ayu. Lho tumiba kowe wong karinggih Rama ayu. Tak wis rampung Ngapuntenipun ngantos kula matur kados kula wau. Kula nuhuni pangandikanipun Kanjeng Rama napa malih Kanjeng Ibu. Nalika kula lan Kang Mas Wiratmaya wonten ing pidaleman panjenengan sampun sesorah kalian kula lan Kang Mas Wiratmaya. Tulis Sadara lan sira Wiratmaya. Sira pinangka satriya ana ing Kadipaten Tuban. Jenenge satriya kudu nduweni telung adeg-adeg. Sepisan kudu lumaku wonten ing dalane bebener. Menika sampun kula tindakaken. Dungkap kaping kalih dadi satriya kuwi kudu demen, aweh pitulungan. Lawan titah kang mbutuhake sabiyantumu nanging anggonmu tetulung kudu ikhlas lahir batin, aja duweni rasa pamrih. Menika ugi sampun kula tindakaken. Ingkang pungkasan menika dadi satriya kuwi kudu ngucap utawa pangandikan kang jujur. Lah, napa kula lepat menawi kula sampun jujur wonten ngersane Kanjeng Rama napa malah Kanjeng Ibu? Angdara sepisane utama kanggo Kang Masmu Wiratmaya ben dhewe iki gelem jauh
Menawi kula matur doro wonten kersane Kanjeng Rama tartamtu kula mboten nuhuni menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Sampun dipun ajengaken namane sampun. Ayo kebangetan kok, wong jujur kok kejujuran iki ya. Sampun dipun ajengaken yen kados ngaten kalane Kanjeng Rama ramane. Wis, paling kita. Soalnya aku dibagi. Ya. Wis, Pak.